Yo, jumeneng Dik. Ya. Monggo Dik Mika. Monggo wah jero iki. Dandung ketak-tak jelup. Jero. Dandung ketak-tak jelup. Sugeng dalu macam. Sugeng dalu Dik Mega. Sakniki kula mboten wani komentar napa-napa. Lah pripun? Kula mangke malah disenani kali Masda. Wah ampun ngoten niku. Lak ya namung guyon. Pak nek guyon aja banget-banget Pak Dik. Niku lak ya. Ora le ora. Niku lak ya namung guyonan teng panggung to, Pak. Nggih. Kesanipun gaya ngregeng nggih Dik Mega nggih. Nggih, leres. Aja dienggokke sing ora apik. Lah nggih, ampun baperan to mula niku, Pak. Rak ngono lah iki. Lho, sing tuwa malah baperan kok. Sing nom ora lho. Ora ya. Sekedar ming guyon di panggung. Ya. Seneng aku Dik Mega. Monggo. Ngagem bawa mboten. Wih langgeng kadang. Oh, jangkep menika yasanipun Ki Sukron Suwanda. Mugi-mugi saged ngurakapi najan ta wujudipun tembang nyatanipun menika saged dipun uri-uri lajeng kenging gegilek napa niku pangkupa jiwa. Matur nuwun Pak Sukron Suwanda nggih. Dalu niki nggih kathah nggih Pak sing mirsani. Weh lah nggih. Niki niku pemuda-pemudi khususnya Pak. Nggih, kathah menika sami wah piyayi mriki sopan-sopan. Kula niku Dik Mega mubeng wonten kampung mriki niku saben wonten sak napa ngajeng griya menika nun sewu Pak monggo pinarang. Saben-saben griya mesti ngono kuwi Dik Mega. Iya nek. Lah kok nggonku kok ora to? Arep cah. Lah arep nanti cah. Lah kok piyayi kene kok nun sewu ayo bola-bali ya. Ayo kesempatan Pak. Cara negara mawa tata. Piyayi kene sopan-sopan. Wah matur nuwun sanget. Saged sowan mriki sak kanca bola-bali diamperke mongko cawisane wanganan ki buyuh. Wah, jan nyenengke kok. Nek kaya nang nggone dhewe anu Dik Mega. Bodo. Aku diamperke ngono ki mampir terus Pak aku. Wah. Ayo terus nggo kresek. Berkat. Monggo pun lajeng. Wiwitane hang derek sang peki Mas Dara rasa duet karo Pak Dewi ya. Takut aku. Ora santai ya. Priya bagus kang ngolah budaya sawan menyang kutha gedhe Santai wae Dik Mega. Mergo sesuk bubare jam 5 ya. Santai wae. Benjang nggih pun mboten UTS kok Pak. Ayo. Oh iya ya. Duet Dik. Genten. Boten Pak Dwi. Santai wis ora wis tenang wae. Besok ada waktunya sendiri. Nek wis pokoke wis beres wis kakine wis dienggo mlaku ngono kira-kira mlayu ngono iso ngingkring. Ah, engko wis betah sewengi. Iya. Ya. Bendur terus yung halane adem nggih Pak. Wah, niki nggih. Ten griyane kula mau teng mburi tenggen anu base camp mau gek kula gegeni. Sami Pak, sami kalih sikape Deknen. Kula ngeten nggih. Deknen niku sinten? Mbuh. Iya, cici. Alah. Ya, monggo Dik, dilajeng sik Dik.
Selendang kuning kang saking wukir. Napa, Pak? Mbah Jadi kok ya usul. Mbah Jadi terus dilirik Mazda terus. Wes, tuwekan mulai. Terus ngono. Mesake. Nggih. Iya, Dek. Swara kurang permana ing wasesang ngro angungrung marang bendara Ceng kok anyar. Yasu Lestia. Ya. Tiaso Lestia. Aku seneng ngapusi ya, Pak. Ora apa-apa. Wah, Pak Demo e tak hapusi ora apa-apa. Kan nonongi pinter ta, Pak. Lah nggih niku wau pinter ngapusi. Ora apa-apa. Ya, kentek ngangeng ya, Dik. Ayo terus. Pijer ngincangake alis. Enggak. Terus tresno sesedaman. Sewu nggih Pak Duko. Nggih. Pak Lurah. Salah ngono ya. Ra apa-apa cah cilik iki kleru ra apa-apa cah. Diapura. Tah cuwilik. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Ingat ya marang kula warga gerwalan praputra liwat kincange ngalismu kewawang landang Robo karepinjo urip ana kota gedhe kamitak tukake masa isine
putra liwat kincang nganggu kemobohang landang rasani hatiku senadyan musling serius waku aku isih mampu Mariah gayeng. Gayeng Bapak. Nggih. Teneh. Kompak. Urip ana Matur nuwun sanget Dik Mega, sampun kepareng minangkani lumantar pamundhut. Ya. Kingko dilereke karo sing sisih tengen iki. Sing wajah baru kuwi ya no. Ah iya. Tanjake ya mek. Sing nanjake ora Mas Dan ning aku malahan. Oh ngono. Ya ben ngrasake. Mbok menawa iso tambah 1000 tahun umurku. Ono wae. Monggo menika ingkang kudung Mbak sinten menika wau? Kula kesupen. Puspa Warna. Kanthi acundhuk sekar Puspa Warna. Ayo Dik, apa bebas? Ya, karena tidak ada permintaan lelagon, ayo bebas apa isamu. Engko nek aku sing nari wong aku ora mbayari. Dadi tak bebaske. Apa bisamu? Oh. Kangge mik monggo. Nggih, kados Dik Mega mau. Yo awas, awas pul. Awas kerepet. Mak bluk. Kaya bluluk niba. Ya, Dik Puspa. Ya. Sembrono sapa sing ngomong klono sing Wandono mah. Ora. Ora. Alah. Iya, monggo Dik Puspa, napa lagune? Ya nek limbukan wayah limbukan ngono sing breng-breng. Nah, engko nek sing engko nek wis goro-goro alus. Nah. Pendinginan. Ha iya. Saiki pemanasan sik supaya nek nyambut gawe saya giat. Saya mantap ngono. Ben rada keringetan. Engko nek ora keringetan mah gampang ngoyoh. Apa iya? Weh, tenan. Wong iki angger-angger kademen wae nguyuh. Ya Dik Puspa. Apa lagunya, Dik? Monggo. Apa Dik Masda? Apa lagune? Menawi gelang alit pripun? Mboten napa-napa. Gelang alit pul, persiapkan pul. Ya, gelang alit. Sopo nyono arek dadi diwarahi dalang. dalang Pak turene Pak. Kandhane kok kuwi tenan. Muridé Pak Nartasabda. Suarane persis mangkono to sampun kepareng munjing wonten ing Baturaya. Ya. Monggo gelang alit dipun aturaken ya Mas Kimpul. Langsung mawon nggih. Nggih. Nganggo bawa ta, Dik? Ana bawane kok bawa.
Mbok dereng saged. Oh, dereng saged ya. Aku seneng nek bocah iki nek sok apa iki ya bloko suta ngene iki aku seneng daripada dipeksa engko ambruk ning tengah dalan. Nggih ta? Nah, mending bloko ana apa anane. Monggo. Matur nuwun. Sampun kemarin ngaturaken gelang alit. Soalnya nembe sepindah. Wow, ora apa-apa. Sepisan mboten sepindah. Matur nuwun menika manusia sendok dan kawan-kawan juga meramaikan pada malam hari ini. Mongko aduh ya. Tekan kene mergo ora pamrih apa-apa, mung kepengin ngregengke pementasane Masda. Matur nuwun sanget awit saking rawuhipun. Nah, Dik Puspa terima kasih nggih. Sip. Gelang alit. Nah, tak lareke menyang Dik Anggi. Ben kabeh rata pokoke sing nom-nom iki digratani. Sugeng dalu Dik Anggi. Sugeng dalu Pak Dalang. Iki nek upamane Masda sing apa sing ning ngarep biasane ingkang pendek 70, ingkang panjang 85. Napa niku? Kaos. Oh, Iki ngono ora, Dik? Ya gitu aja. Ya gitu aja. Oke.
Nggih, matur nuwun. Ayo, Dik diregengke ya. Tidak ada permintaan lagu, monggo tak serahke. Kurang bayar yo ngatik Dik Anggi. Was. Adem iki ben rada semangat tur ben karo keringetan. Iya. Nggih, asrep ya, Pak. Hah? Lah iya engko anggere gek jumeneng engko terus radem. Pancen cuacane kene ngene iki. Iya. Kok nggih jero banget to niki? Ayo lah kok mak ming ting pul. Anting banget tak diangge dadi mak ting. Ah iya. Nggih, monggo Dik Anggi. Bebas ta, Pak? Nggih, ngaturke napa, Nduk? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno. Nggih, dilanggamke riyen terus mangke didangdutke nggih, Pak. Ah nggih, ning dibawani nek kadung tresno iki nggih. yang bersifat langgam-langgam sing alus niku kudu njaluk bawa Nduk Cahyu. Nggih. Ah iya. Ah iya. Yo, bawani. Ah. Mas Ketut. Mau ki lele arep. Mboten, kula kan ninding lho. Tak keroki Mas, tak. Ora suting. Nggih. Ning. Ya. Rino wengi dadi ati Nah, diupeni iya Pak tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane piye Mas Eko? Raja Kera. Oh, yes. tansah kumawanging netra jero hati kadung tresna tan liya hamung sliramu satmah lara Monggo menika dipun garap langgam kemawon lajeng mangke ingkang angka kalih dipun langgap dangdut dipun garap dangdut. Monggo Dik. Vokal. kok barengan ya Pak? Piye? Jangan-jangan. Oh enggak, santai wae. Alate. Monggo. Lamat wis katon tejane yen mbok brengatan mencerang aduh wiragane sinawang tan aboseni sengut mimbo
besane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya was kencatan rasa sengsara meringati Sing iso nerokke Mazda iki. Enggak. Pacaane sarwa asri jroba tenku tansah kuwar keman waslu mayan among nimas Dek Mega. Kok Mega to, Pak? Kok sik dihafalke Mega terus? Nggih. Niki genten apa lho, Bapak? Nggih, iki ana duwite le 50.000 nya. Tak rumatke sik ya. Oh, nggih, nggih. Mboten apa-apa. Dibetom mboten apa. Apa, Pak?
Tak rumah. Iki enten awala. Heeh, sama dalu saking Mas Da. Saking Mas Surahman nyuwun tembang lali janjine kalih. Niki Mas enten Rahman. melih Sugeng Nggih. dalu Mas Nggih. Yusuf. Sak rombongan saking Pak Ari nyuwun lagu Sesideman kalih Lewung. Sampun wau Sampun. lewungipun dereng. Nggih, kari Liwung di kalih Nggih. lali janji. Pokoke mangke di caosi sedaya. Nggih, niki nggih enten 50.000, Pak. Weh, nggih. Menika nggih wonten 50.000 diklumpuke dadi 100. Nggih. Kowe 50, aku 50 ya. Siap. Kono 50, aku 50. Kok adem duit sarung. Iya. Guyon kok, Mak. Nggih, monggo dipun aturaken wonten menika pepeling rumiyin menika ingkang sampun lebet saking Pak Dukuh menika ngersakaken pepeling lajeng mangke dipun lajengaken menika wonten Bawa Wiraswara wonten Mbah Jadi wonten Mbah Parjo wonten Mbah Pardi ya. Milih nok salah siji bendro sut kono apa Mbah Jadi apa monggo Ngapunten nggih Mbak Limbu Wong, niki nggih, melu watuk kalih Mas Dian niki dadi ngono nek ora nyandak nggih ampun diduga. Mboten napa-napa. Pokoke derek gesang pejah gesang kula sumareh dhateng ngersanipun Mbah Jati. Ngono. Iya. Monggo Mbah Jati. Rukun Islam. Monggo Pak Dukuh sugeng laras nggih. Kang limo puniki Amsati eleke Beswajine Kodani keate Azan musumanda Wayai sembahyang Netepi wajib Jauhe pangeran Sholat tadi Cakae agama Imam
Aduh, matur nuwun. Dipun aturaken nggih menika lumantar pamundhut lagon sagmiyanipun Bapak Duko. Oh iya. Terus kuwi mau isih ana lali janjine. Ya, pokoke diaturke. Ayo iki sapa iki sing ngurung iki? Butia nggih? Yo, Butia. Yo. Ya. Cie. Awas. Oh, Pokoke mbok bojo dikalapke. sampun bareng tedak nggih dia. Dikantuk bagus. Bedun. Bluk. Iya ngalah. Nggih, sugeng dalu, Dik. Sugeng dalu Mas Dalang. Oh, Mas Dalang rak Mas Yusuf. Nek Mas Yusuf ki Mas Da. Heeh, aku. Nek Mas Bedun, Heeh. Mas Dalang. Oh, Mas Dalang bedun. Oh, Mas Dalang Bedun. Ya. Aweh, ngono ya aweh. Nggih, sateripun ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Alah, ngaten kaya tawa jamu. Piye to Mas? Kaya tawa jamu. Ten mriki Ketoke hawane. kluwes. Hawane adem. Adem. Anyes. Nah iya. Kekes. Niki nek nggih nganten anyar cocok lho Mas. Weh apa iya? Lah nek mantan anyar ki ngapa? Heeh. Perkarane ngapa kok nang adem-adem kok cocok? Tinggal perkembang biakan. Oh, lah kuwi. Ha iya. Cih, Mas Darung gedut kuping. Mas Darung ketuk kuping. Urung. Ya, diaturke Lali janji. lali janjine. Iya. Monggo, Cah. Masukin. Ayo Mas Kimpul. Semangat. Benanget ya, Gentak-gentung Mas. gluduk. Gluduk kaya apa? Anu drame rak ngeri. Tung gentak-gentung gluduk. Iya. Yo, teruske. Ayo Kem, teruske Kem. Kok jenengku kok elek men to, Mas. Aku ngibing. Terus? Ya kayak nyawer. Nanti Saiki ngawer. Nah, iya. ilang paling
nganggur cilik. Alah. Apa meneh urung duduk kuping lah. Nek Mas Da Yusuf ki rong ketuk kuping. Lah iki sing maju gerangane kok. Ha iya. Mas Da gede. Ayo nduk. Wis gerang-gerang. Ning nek ngomong ngono kuwi aja ana Masda. Lah? Ndak ditirakne. Oh ditirakne ngerekam. Iya. Ora pareng ya Le. Pancen ngono kuwi. Kuwi ngibarate kaya dene kertas yang putih. Ya. Yang baru ditulis sedikit demi sedikit Sair-sair. melalui pena. Iya. Ya, ayo masukin. Jan-jane Terima kasih matur nuwun Dik Tia. Mas Dalang. Iya. Sampun nggih. Matur nuwun sampun kepareng minangkane pamundhut lagon setunggal mbaka setunggal. Iya. Iya Santai. Tes. Halo. Cek. Ha iya. Awas, cincing no carane. Nek ora duduk sik gek slonjor. Sik. Halo. Oh, jengkeng. Awas. Halo, Bapak. Gerang bobote abot, beda ranggi nying. Munggah ya nying awas gerang. Bobote 70. Wah iya. Halo Pak E. Nggih, Dek Masda pripun? Napa taksih wonten pamundhut? Enten awala. Nggih. Kula sing dalu bucange niki penggemar Mas Deng Semarang. Nggih. Request lagu Gubuk Asmara Gubuk Asmara. khusus buat Masda, semoga cepat sehat. Amin. Amin. Sawerane lewat transfer matur sembah nuwun. Sip. Saking Mbak Rian Semarang, ya sing nyekar Mega. Ya, sip. Mungkin nek goro napa sakniki monggo. Sakniki mawon. Oke, siap. Pumpung taksih wungon piyayine biasane engko nek wis rada tengah-tengah wengi kae gek sare. Dadi ora mirsani. Oh, tapi nek lega-legane piyayi kang ngersakake lelagon lumantar WA iki ora kaya nek langsung dipinangkani. oh lah nggih. Tapi nek Iya. piyayi mriki niku dugi esuk tetep Tuang kathah. Wah, niate tirakat tok. Lah. Wong niku prihatin sing paling abot niku nek melek, Mas. Masda. Dadi wong tirakat melek niku pancen abot ning ya kuwi muga-muga didohke sengkalane dicagetke nugrahane. Nek wong biyen ki ngono kuwi. Iya. Mboten abot tenan. Weh, kandhan. Mula gandeng abot kula sak milih turu. Weh, aja. Nah, Nggih. Sair-sair tembang ingkang dipun ripta pun dipun anggit para winasis ya ta ana tembang Dandang Gule. Nggih. Aja turu sore kaki. Oh, ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Bokor kencanane. Isine donga kelawan tetulak, mula wong yen betah melek kuwi. Oh, kuwi bakal didohke saka sengkala. Oh. Awas. Turta tengen kuwi ora mung tengen ning nggon mripat nanging tengen nggon rasa lho. Angel lho, ulah rasa ki angel lho, Masda. Iya. Pokok sithik, wong calone iki dalang ngono rak ya. Gampang olah rasa niku. Nyatane baperan kan. Ya udu kuwe sing dimaksud. Ya, mangga pun aturaken Dik Mega. Oh iya, Dik Mega. Nah. Ya. Nek ki munggah medun ki enting ngono lho sing Jumeneng mboten. Lah nggih. Direncangi Mbak Anggi nggih, Pak. Ya. Ya ben gumiak karo dua. Nah, di Men sing gender seneng. Iya. Cie. Aplik. Nggih, Mbak. Ya, Dek Mega karo Dik Anggi. Wah, Blang.
Nek kowe plik. Ya. Lagune Gubuk Kasmara dibawani. Bawani. Santai wae, rampunge jam 5, Nduk. Nyopet kok ngajak ijolan ki, Mbak. Lah ngapa? Oh, tidak dicaplok Mas gitu. Nah iya. Kok dikaro ketut. Wah, diopok lagi dembak kok. Tak kereki ya Mas. Tak kereki ya Mas. Ora sudi. Kotok dasare. Kuwi dalang-dalang kotok. Ngeroki manggon ya. Tahu wingi pas mayang iki pengendara rinting ora bener iki arep dijengges. Tak jengges kowe nek ning ora bener. Goblok. Keras dasare keras. Hati-hati ya nggih. Keras iki. Keras, Pak. Ora keras ora seneng kok. Mangga. Nyingkar nyingkur. Wadi apa iki? Suarane. Oh, wis ngalem to. Wiwitane Kae kan nyingkur. nyingkur. Mula gek iki tak rasani ora melu ke tak rasani. Kowe iki aja nyawang wuk tri wae ya, Dut. Metu wae. Wah, nggur wuk tri nang ngarepan kae wis karo nggawa adah aku pirang-pirange dikalungke. Karo nuthuki manci. Ya Allah. Lingsem yen ke Jangan grogi. Grogi. Jangan grogi. Geografi. Tak pintu lho. Lingsem yen ke mau Ya. Lelampahan kangka Nyaret napa, Pak? Pipilan. Mboten ngapal ketakepan. Ya. Sip. Menika ugi nyuwun lagon podang kuning saking Bapak Istiono Wayuhan. Oh nggih. Matur nuwun. Sip. Wartak pinangkani langsung. Bareng. Ya. Apik. Bareng ya. Nggih. Nek kari dhewe iki bareng ya. Ajar Terus. bareng nek kari dhewe. Dikurke. Artinya dikurke. Suarane lho, Duk. Dari bareng. Tresno tulus nadyan ning bekas mara. Ya, mangga. Yen liwat aku keling gubuk kae biyen tak goleren ning cekak kapak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Gendong kemana-mana. Kae
Ampun. Terima kasih matur nuwun Dek Anggi dan